Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat As-Saff ayat 2. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura makatan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Inna wa yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffa. Inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Yuqatiluna fi sabili saffa ka'annahum bunyanum marsus. Yuqatiluna fi sabilihi saffa ka'annahum bunyanun marsus. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhum nasina wa alimna minhum jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Kaburo kaburo. Ayo kabur. Ya ayyuhalladzina amanu
Wong akeh kang padha iman. 5. Mari 5 pira? 6. 5 takuluna karena apa ngucap sira kabeh ma ing barang la taf'alun. Asal kata fa'ala gawe taf'aluna gawe sira kabeh wong sing iman. Apa sampean ora cocok karo omonganmu? 5 takuluna malah taf'alun. Ngomong sing ora mbok lakoni, mbak gak mbok kerjakno. Biasane wong lek durung budal perang iku koyo ayo ndak budal. Ya ngono. Misale lomba apa ngono wis kaya-kaya gak sabar kate budal tanding. Bareng ketemu musuhe wae gawe gede. Wah, minder wis. Ya. Zaman Nabi ya terjadi ngono iku. Sehingga ditegur oleh Allah. Contohnya surat An-Nisa 77. Alam tara ilal ladina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus shalah wa atuz zakah. Falamma kutiba alaihimul qital idza fariqum minhum yakhshawnan nas ka khasyatillah au asyadda khasyah wa qalu rabbana lima katabta alaina qital la akhartana ila ajalin qarib. Kul mata'ud dunya qalilu wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tudlamuna fatila. Muhammad maring wong sing dikandhani sik tahan sik tanganmu aja melok budal perang. Wa aqimus shalah wa atuz zakat tegakno salat tegakno falamma kutiba alaihimul qital semangsane diwajibake ngatasi wong akeh qital perang. Idza fariqum minhum yasaunan nas ka khasyatillah sebagian ana sing wedi menungso kaya wedi marang au asyadda khasyah utawa luwih banget oleh wedi. Ya ngono kan biasae. Dadi sadurunge tanding kaya-kaya wis tak kalahno engko bareng karo musuhe. Ya, sama belajar tapak suci ya? Nggih. Belajar enggak? Nggih, belajar. Aku moro gayae tok, bareng ketemu tenan ngreweli ngono. Nggih. Wa qala rabbana lima katabta alaina kita ya Allah, lha apa kok ditetepno perang? Lala akhartana ila ajalin qarib nggih sampean tangguhaken. Kul mata dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa. Kandhane Muhammad kesenengan dunya iku titik dibanding akhirat iku luwih apik liman ittaqa kanggone wong sing padha takwa. Dadi kadang-kadang yang ngene iku. Mana surat 47, surat apa? Surat Muhammad. Ketemu? Ayat 30. Wa yaqulul ladzina amanu la nuzila surah fa idza unzila suratun muhkamatun wa dzikra fihal kitab ra'aital ladzina fi qulubihim maradu yang duruna ilaika nadharal maghsyi alaihim minal maut fa aula lahum
Wong sing iman, mbok ya diturunno surat perintah. Mongko nalikane diturunake surat perang wa dzikra fihal qital. Ya iki anak turun surat perintah perang. Ra'aital ladina fi qulubihim maradun yang duruna ilaika nadral maghsyi alaihim minal maut. Akhirnya ana sing wajahe iku mang atine lara mendelik kaya-kaya digiring nang gone kematian. Dadi ngene iku. Isa uga hubungane karo ayat 10. Surat As-Saff ayat 10. Dadi nalikane iku Allah nudono gelem tak tuduhi dagangan sing paling sing iso nyelametno saka adab neraka. Barang di apa jenenge kuwi dituduhno tenan rumangsa berat. Lah ya apa perintahe? Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ayat 11. Wa khairin tuhibbuna minna fatkum qarib sateruse. Wong sing iman lima takuluna malataf alun. Karena apa sampean ngomong sesuatu sing ora diperbuat? Ya padha karo sampean janji, mari ngene sinau temen ya. Nggih. Tibae ngale turu. Jenenge apa? Sapa sing hafal ayatul munafikin? Terus ya 5.000. Kapal sampean? Ayo artis populer. Ayatul munafikina salasun. Tanda-tandane wong munafik ku ana 3. Idza hadasa kadzaba nalikane cerita goro wa idza wa'ada lafalek janji ingkar wa idza tumina khona nek dipercaya malah khianat. Ya padha karo iki lapo sampean ngomong padahal sampean gak berbuat. Nah untuk bilaimin itu termasuk tandane wong kaburo. Apa kaburo? Kabur. Gede. Apa nih? Ditanya kaburo gede apa nih makatan bendune? Indawa anak ngarsane antakulu yen ta ngucap sira kabeh malah tafalun barang kang ora gawe sira kabeh. Sampean gak berbuat ngono terus cerita aku mau ngene. Padahal sampean gak berbuat ngene. Lah iku gedhe tuh dosane. Ya tunggale sampean kan wis syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampean wis janji biat. Apa biate wingi sini? Ya ayat pira wingi? Apa isine? Ora sirik, terus ora zina, terus ora
ora mateni anak. Terus ora goro. Terus itu termasuk perjanjian. Lah misalnya sampean melanggar perjanjian itu berarti ya gede tuh dosa ni kabura maktan indawa. Aja sirik terus sampean nglakoni sirik. Aja nyolong terus sampean nyolong. Aja zina lah kok wani-wani zina. Lan aja mateni. Mulai dek kene surat apa itu? Surat 17 ayat 32 wingi sapa sing hafal? Ayat 31 wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya. Terus hah? Buka surat 17. Ayat pira iku? Ayat 30 apa 31? Kajak. Bukan surat Al-An'am. Surat ke-6 151. Ketemu. Bacaan. Di antaranya apa? Sing kalih nglakoni sirik. Allah tu siriku, aja sirik. Wabil walidaini ihsana, birrul walidain, wala taqtulu auladakum mateni anak. Wala taqrabul fawahisha termasuk zina. Madara minham baton. Surah Al-Baqarah sejangkep buka Al-Baqarah men. Kadang hilang. Ya diantarane apa isine bayat. Mulane nek melanggar berarti iku mang kabura maktan gede bendune ana ngarsane Allah. Antakulu malataf lalu namun sira berbuat sampean ngomong sesuatu sing ora berbuat. Mulane mun termasuk sifate wong munafik. Salasun jane ana papat. Idza khosama fajaro. Iku termasuk sifate wong munafik. Nek padu iku lacut nakalan. Iku sifate wong munafik. Baik, sampai di sini ada pertanyaan. Misalnya kita dikasih teman barang yang digosok itu kita dosa nggak? Dikasih barang Gosokan yang atau kita gosok, itu dikasih ke kita, itu kita pakainya dosa apa enggak? barangnya halal apa haram? Izin tanpa izin, beli. Jenenge gosok niku. Gosok ya dosa. Kecuali nek sing digosok wis ridho.
nyelepen gak kondo wonge utawa sandal gak ana wonge sampean gawe terus sing duwe teko ndi sandalku iki oh kelakuane arek-arek ngene iki nek apa sing duwe sandal rido ya gak apa-apa tapi lek gak rido sampai dina kiamat ya pancet iku dosane ane hati-hati ya men omene panganan nek dikuatirno mubadir ya gak apa dipangan mari ngono terangno sepurane ya panganan tak pangan eman ngono gak ganti pangan malah mambu ya gak apa-apa utawa ngene aja tak sediakno kok supaya dipangan misalnya jamban oleh kiriman teko mau akeh gak mungkin kan dipangan dhewe disediakno ayo dipangan bareng lah aku biyen sering malam mingguan ayo masakan rek ya aku sih belanja aku sih masak dipangan bareng ero asing dimasak apa godhong puhung godhong kangkung terus lamtoro digawe urap-urap ngene kuwi iso enak pisan sampeyan gak tau masakan paling masakan apa mie ya gak ana sayure ya saya mari malam minggu bayaran air masakan sederhana tapi ya wis nyenengno kadang-kadang santri wedok iku njaluk cak ya tak kai sak piring enak cak padahal godhong puhung godhong kates sampeyan gak tau masakan godhong kan ruwe ayam tok ada lain pertanyaan? Jadi misalnya panganan nek dikuatirno mubadir, gak dipangan kok dadi poso, dadi anu tahan pangan tapi ya terangno karo sing duwe. Panganmu tak entekno. Oh ya wis gak apa-apa. Eman ya wan timbang mubadir, gak kepangan malah poso. Misalnya nyilih barang nek sing disili rido, gak apa-apa lek gak rido. Eling ceritane Imam Syafi'i mbiyen. Bapake nang kali ana apel kintir mara dipangan. Lho, apele sapa iki? Akhire diturut munggah. Sing di kebon apel iku men sapa ditakono. Niki kebon apel nggih. Kula nyuwun dihalalaken. Oh, gak iso sampean kudu kerja nek kene 2 tahun. Untuk menghalalkan sak cokotan itu. Pun kalau kerja 2 tahun gak dibayar hanya untuk menghalalkan sak cokotan. Pun kalau jenengan halalkan sik, lho cek enak sampean. Mari nyokot apelku njaluk dikalano terus kate mulih. Sampean kudu kerabi anakku. Areke bisu lumpuh pijak pisan ya apa kate nolak iku kepingin oleh halal gak ditolak wong wedok kaya ngono mang bisu pijak lumpuh pisan akhirnya lek gak gelem ya wis siapa diobong ndek neraka ngobong geni nyoba tangane diobong. Mari akad nikah wis mlebu nang kamar kono. Tok mlebu. Lho. Gak kliru ta kamare jarene bapak emang apa? Bisu, pijak, lumpuh. Akhirnya terangno karo bapake. Pijak maksudnya gak tau delok barang haram.
Dadi sing dimaksud picik iku gak tau ndelok barang sing haram, lumpuh maksudnya gak tau mlaku nang nggone daerah sing haram. Bisu maksudnya gak tau ngomong barang sing haram. Akhirnya duwe anak jenenge Imam Syafi'i. Ku ya. Kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.